Dursniki, Mbah, kan wonten istilah kualat kalih karma. Niku penjelasane pripun, Mbah? Kualat karo karma ya sami napa mboten, Mbah, in, niku ne. Intine padha, padha kene. Padha lek diarani karma iki ngundhuh wae ing pakarti. Ye. Lek ora nandur ya ora ngundhuh, ngono ae wis penak. karena iki teko awake dhewe dhewe ora leh teko bapake, ora leh pribadinya masing-masing kalau namanya karma itu. <tuh> Tapi lek bocah omongane angel, karmane teko bapake. sing tak omong ndek inane kae ya nggih nggih galingan yeah. yo galingan mbah heeh lek bocah omong teko bapake lek gedekne ora bener sing dingge gedekne ya tapi lek karmane wis ngene iki teko pribadine dhewe-dhewe <gay> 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 <yapmış> Bah, uh, eh, tenggini salah satu agama niku kan eh ada yang namanya sholat bah Ya. Yeah. Sholat kan lima waktu. Heeh. Mm -mm. nah, niku nik versi ini jowo niku beri pun bah. Kata sholat lima waktu niku. Lek versi ini jowo kena diarani tapa, Ye. yoga, semadi, terap terapane coro sembayangi wong jowo. Berarti eh apa bah Tapa, yoga, semati. Jadi diambil dari kepercayaan tatanan umat Islam ya le. dari kata syariat. Lewong Jawa tapai penampaan dia, jadi nang kono kono. Terus yoga diambil teko syariat hakikat, wes lunggu, tapi sendermimil wirid. Ini ku yoga bagi. Lah terus semedi ini diambil Torekoh, mengep tanpa nenunen lewong jawa kan wi okay. makanya tapa yoga semadi okay. lagi belajar yuk gulunggu okay. makanya lunggu wong belajar semedi diarani nang kono kono penampaan kan pikirannya kan rono rono okay. Okay. lambat laun lambat laun wis iso lungguh meneng tapi sik lah lek semedi iki mah wis gak ngangge unen-unen le. Eh terus tujuane nopo mbah Kados topo yoga semedi niku nek menurut Kang Jawa Iya ya, menyatukan antarané Manunggali e kawula karo Gusti niku mau. Lah terus akhirnya iso menyatu okay. di dalam rumah tanggane iso mendapat ketentraman. Berarti lah terus tujuan nih supaya ben oleh wewarai teko guru jati belajar menengi bene oleh wewarai teko guru jati. Ini kunik sampun tingkatan semedi mbak. Ya lewis tingkatan teko semedi. Makanya ya karena awalnya penampaan okay. terus tapa terus yoga si belajar wirid tapi si punya permintaan. Tapi lewis wis semedi ki lepas teko permintaan le. Ya wis ora ngangge unen-unen, lire pasrah kaya dene wit-witan. Berarti nek misale tiyang niku badhe wonten tujuan, terus badhe wonten keinginan. Terengganis semedi mboten angsal eh? bani. Kudar kedah kosong pikiran. Kosong mangkane lek wis oleh-oleh wong pasrah tapi tujuannya kan kejelas ya. Okay. Tapi dengan adanya semedi itu lepas dari permintaan. Tapi kalau Mbah Hala mengendaki di depan kita nanti ada sesuatu. Lah itulah namanya roh mau. Tapi dengan adanya semedi, do Gusti aku kepingin roh jaran. Engko ya roh jaran tapi dirui. Lek tanpa ada permintaan, alam mengendik ada sesuatu namanya roh. Antara niruh harus dirui lain ya, ya. Jadi adanya pasrah sampai Allah mengendaki, Allah mengendaki ada sesuatu manja, makanya roh roh harus dirui Bah tiang niku sakit nek sambun nek badi semedi pikiran sakit kosong sakit butun gada keinginan nopo nopo niku kunci nih Mbah? ya saya gila jen, sing jenengan ngomong hmm. nih gimana ya terakhir penaet diomong nih tapi pelaksanaannya tapi bisa. Kira-kira wong sing wis Wessakita wani ninggalne rame iki, golek nganti ora iso mbano Senenono sing angel-angel. Siap nuntun Mbahno. Nggih, nggih. Wis saiki ta sing omongi Angel kuwi wis rame iki, jawabane urung dereng. ya wis. Nggih. Lha Mbahno dhisik, ngane wani ninggalne rame iki. Jadi yogur khusus Rileks santai mlebu metugi sing tak tuni menyatukan alam dan penciptanya sampai tahu adanya kode alam nulule wes tekono le pena itu omong nih pena jelas lek angel contoh ini lek kepingin oleh wejangan itu kau guru jati ya tak ibaratnya rek sekolah Gurunya RP ngajar murite ya, Murite rame, nganti mejane gedhet tur meneng, kan ngono baru diajar. Ngono lho, lek kene si rono -rono. mungkin. Liki sing wis rasane ora jare. Kasunyatan bagi lha aku mah lek ora nyoto. Tapi lek wis wani ninggal rame ini khusus diarani nyawiji. Lha saiki belajar meneng sesuk piye anakku piye aku oh sesok semayanan karo kae nyatane ngono kuwi Ora titik sangang tahun belajar lepas kahanan Lesa sini iki Ya saksine tangga teparo iki Koe aja percaya lek gur jembung jarine wong sitok loro telu sak desa tekanono Perjalanan Mbah Mbahno gimana ngono lo jani semua bisa lih pola apa bo. ngelahir wong sak dunia bodoh ya lahir kan orang sing sehingga kelambi, lah ngono lih jani menungso sak dunia aku mah lagi kuri Indonesia tok sak dunia menungso sak dunia kuwi sing penting wis ora beda nih antara nih wong karurip Orang wong tukaran. Wes. Wes, hey, tak sing Jepang wong wae dudu. Nggih, tiyang, sing Inggris wong wae sing Arab wong wae dudu. Sedaya sami, Mbah. Lah iya sing Jepang wong wae dudu. Urip apa ora? Nggih. Okay. Lah iya jane gur wong urip, ya. Lah terus duwe cara dhewe dewe asline kan gur wong urip, okay. Tapi lek wis wong urip, terus duwe tuntunan dasare kaya Mbahno ya, siji percaya diri. Terus loro wedi diri sendiri, terus ping telu ora leh nyalane kira-kira ramalamu piye? Tentrem baura negoro sampe dunia iki. Ah Mbah, ndrem perang kadhesten Rusia niku Mbahno. Terus aja so, neh mikire yang di atas. Nah. Dan, ini, berarti aku kowe wong sak donya iki kenek diarani Allah tapi sing wujud ya Le. Nggih. Okay, okay. Contone menungsa kedunungan kuwasa ora? Dunungan. Nguasani ora? Okay. E, Nggih. Terus niki, Mbah, kan wonten istilah kualat kaleh karma. Niku penjelasane pripun, Mbah? Kualat karo karma ya Sampeyanipun boten lali nggone intine. Padha, padha kene. Padha diarani karma iki ngunduh wae pakarti. Lek ora nandur ya ora ngunduh. Ngono ae wis penak. Karma iki teko awake dhewe-dhewe, ora leh teko bapake, ora leh teko mbahe, teko ibuke enggak. Teko pribadinya masing-masing kalau namanya karma itu. <tuh> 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 Tapi <tuh> lek bocah ngomong ane angele, teko bapake eh. sing seng tak omong nindekin ane kaya, <tuk> ya. Kelingan, ya? Kelingan, Pak. Oh, oh. Lai... Si bucah omong ane angele, karma ni teko bapak <tuk> e. lek ngedek ora bener, seng tinggi ngedek ne, ya. <tuk> Tapi lek karma ni, wes ngineki, teko pribadi ne, dewe-dewi, yes. <tuk> karma si undu-unduan, mana, ya. Karena kalau orang Bali kan mempercayai hukum karma pala ya, ngunduh wong pakarti, wong nandur ngunduh. Bah, kados tiang nonton niku oh, sakit pinter piambak tanpa diajari manusia nonton niku sakit nunggu tenno. Iso sakit ya, caranya bingung Yo, Ya, kuingko ya pinter, ya terus mandi, Ngi. iye disungkani wong jane puwe nak le jane sapa sing wis iso padha laku temen yeah. liwat dalan siji bener wingko ya mandi ya pinter otomatis banget iki wis jelas wis mboten usah teng guru marek-marek niku lha kuwi jelas lakune tunggal Nah saat ini kan kadang mbah tiang niku nek guru spiritual ini kan hmm. bingung. Hmm. Kadang pun ten putih tapi buatan cocok kali hati ini. menawi ada beberapa faktor mungkin gurunya yang kurang pas atau mungkin ajarannya yang kurang sesuai dengan keinginan. Nah, pripun mbah carane supaya apa yang diajarkan guru spiritual niku bener-bener sing paling bener mbah. Lah wis wiye malah gamlang iki. Mbahno yeah. kan wis lungguh wis wani dadi tuntunan ya. Yeah. Yeah. Nggih. putra waya sing padha rene iki kan tak dudohi dalane bener. Yeah. Wis jelas lakune ngene, terus perjalananane ngene, andap sore ngene kan wis jelas. Nggih. Yeah. Lah jelas kuwi. Cara dasari nek ngetutne kitab kuwi tuntunane kae. kepercayaane mangkane diarani tapa yoga semadi Mbahno ndudhoi ya saiki sing kok diomongne Mbahno kira-kira wis dilakoni apa urung mangkane nek ngene tak tantang to yeah. tentang ayo saiki dasare ya percaya diri wedi karo awake dhewe aja nyalane terus terap-terapane awalane terpno posok kelahiran ayo to Tapi lek like, wani sing tenanan. Dadi ini aja nganti ngapusi awake dhewe, ngono lho. Ah kok ya aku ora poso pail ngono mbahno gak eruh. Kan ngono kan? Lah iki gara awake dhewe. Nganti setahun lek like, ora pas nganti mbahno wani tanda tangan hitam di atas putih to. Rene tagin kaya wong di hutan. Lha ya, iki akeh lek sing wis rene kasunyatan kabeh. Ya lek jenengan pian sik gari-gari. Okay. Sing wis dawa-dawa nggih kene kasunyatan. Akhire ya seneng, Menulis. Rumah tanggane tentrem, rejekine sempulur Ya wajar ya, lorone -loro paling ya adem panas, watuk pilek, Ini Ini prang, sakit Laya, di lalah, pun lumrah bae saking wonten niku. Lah iki kenyataane saya lek ora ngandel teko tangga teparo, mbahna apa tau gering apa ora tekonono. mulai dari manten anyar karo Mbah Widok lho. apa nopo, Mbah? Jenengan kok mboten nanti sakit dulu. Ya nali kondisi cara terus serang ya mangane ora serba ngawur oh, ngono kan. Ngantos Iya lek saiki wis merdeka le. merdeka Mbah Isan. Ya sing sing penting sing dipangan iki lek teko paham Mbah Lul asil lek ku keringeten. Le -le sing wae-wae wong tak lumpuk niku tak nggih nyeneng wong. wis sepa timbahno. Nggih. Nganti wayangan ping pisang, ping pindho, ping telu tanpa narik apa-apa iso ngglumpukne dulur-dulur, takjak manganan. Teni lek like nguwahi wong tak lumpukne tak nggih nyenenge dulur. Ta tak undang, ayo ngumpul-ngumpul lek like mangan kan ngono kan. Aja nganti ayo mangan gak mangan ngumpul luwe Ayo ngumpul-ngumpul mangan kan ngono lek like Mbahno kan ngono. karena <l swear> kek ayo ngumpul, mangan gak mangan ngumpul luwe nek Mbahno gak ayo ngumpul mangan-mangan ngumpul kan ngono wis dadi anune kesenengane Mbahno nggih Mbah kados poso weton wonten niku wonten rapalane niku mboten Mbah nggih ora ana iya niate ingsun poso neton ya kae awalane kan niat ingsun poso amasa niat badan ambati Terus satu sih yang ngono niat yang sunatus ang tu si abad abadi selama 24 jam sore nganti bedak sore. Terus papa kani jenang abang putih jenang katul kembang telon leenek enek jajan pasar sak renani neton pasrai rogo sukmo kue tak jak nyambut gay kio terus sampan mangan yogur ngono tok kan penak tu. Dah iyo. Tadi ini kue ojo percaya disek lah rombuk teknik. menami wonten iki sik jarene Mbah No wonten ugorampe ne kados bubur kembang wonten niku Ora oh, wis pokoke nalika arepe potelane cawisane jenang abang, jenang putih, jenang katul hmm. terus kembang telon karo jajanan pasar sak sak sa isine neton hmm. Senin baeng telulas, ya rena telulas. ya yani. Lah terus isu jenak uh, isu banyune diombe. Nggih. La, lah lek jajane wis dikekne sapa-sapa kena. Lah terus jenange ini. pitik disempurnane. Di kuwi ya mate Gusti Allah, kuwi ajaran cinta kasih. Ngono. Mbah tujuane tiyang urip niku kan supados uh, angsal kebahagiaan tentunya Pak. Iya. Yeah. pripun, Mbah? Carane agar tiyang sesenggo saged bahagia ah, sakit tentrem, asa ketentrem saged ayem tentrem, Pak. Sing penting golek like keseimbangan. Hmm. Terus eling-eling lek like urung isa aja ngisah ngisak kebanyakan itu sing terjadi. Kemwinter ngoten maksude, Mbah? Engga, maksude karo kahanan iki gur kepengin diwah padahal urung isa. nganti utam tangan ngono kan. Hmm. Lah terus lek podo ngetune tatanane agama ya tatanane agama kuwi mau cara kewajibane lakonana terus sing sipate larangane indarana. Lah kok gak ngono ya, Le. Ora ngono asline. Terus dilantari sabar karo narima. Tapi wis cukup monggo. Lah saiki kabeh ngisak-ngisakne. Contone arep riyoyo kancane do sing cukup ya. Pedahe anyar-anyar. Wis melok-melok wis ora ketan dhuwit 500 oleh oleh ngridit silakan ya. Padahal urung iso tenan. Ku risone golek dhuwit 500 sing mau. la teko ndoto wis bulanane ora iso nyaur kebanyakan ngono kuwi berarti urung narimo ing Bandung ya narimo monggo diwenangke mbudidaya karo ustiar jane tatanan agama ki pas jane tapi kenyataane larangane kok sik dilanggar wis ora berduliane wong putih-putih ngombe ya biasa saiki nggih Kasu nyatan, wih. Mungkin, Pak. Nih, sudah dini, suara berduli anak wong derajat pangkat, wih. Ya, ternyata salah ide, wih. Boleh, enek unen-unennya, ngomong mampir ngombe, kan, yuk. Jadi, aslinya salah cekelan. Ya, uang-uang ngombe kan salah cekelan. Cekelannya apa, no? Botol, kan, gitu. salah cekelan ya Oke. Ya terutama kalau dari paparan Mbak No, mari kita menjadi orang yang beriman. Mm -hmm. Ya. Kebanyakan sekarang banyak orang yang beragama tapi belum beriman. Terus, Dan belum bertuhan. Cuma beragama tok saya